Wajo bulun durwati bubar mawut samangki ngang angreksa kahanan durwati wajo bulo soko pusar geni Semar bablas nyang amarto nyun pitulungan ngelandi yang bendowo Kresno kang sejati munggah marang kadiwatan ora bidu begawan lumono jati Membuarno dadi kresno ora bidu munggah marang kadiwatan buten kocap sine geganti kang winumus Gancaring dari tokaro nono baking kang sedaknya daging kang lebih Nunggil panggung sanes panggilan kelebu posering lakon Inga wonten bundi ngang wonten kah iangan jungkring saloko Yusalindru bawono ngundaran diri bawono pakut jamur kataliwarno Betoro guru kepada lenggah wontering balimar sukun domanik ngebiar candrani Sekarwara siki
ginem sekaring bawono langgeng katuran Allah kakang kaneka putra minggah wonten ing Bali Maret Sukundo Manik winanto saking Karahayon kakang galinjung galinjung kalijuti sapa sing gawe Adi Guru pikantuk berkah pengestripun Adi Guru selanipun kula ingkang raka sithik pangudal-udal winanto saking Karahayon boten wonten halangan setunggal menapa boten namung kula ngaturaken sungkem kula katur paduka Adi Guru kula tampi dawah sekonduripun Latri pinar lenggah ingkang kanthi prayogi kakang sampun boten kirang sekeca setunggal punapi Adi Guru Yumadipati winantu saka Karahayon madhep marang ngersane ulun Yumadipati Wilahi ngawi genam sekaring bawono langgeng Iwang bodoh pikulun Winantu saking Karahayon boten wonten alangan kula ngaturaken sembah kula mawantu-wantu kunjuk wonten sengandaping pepodo paduka pikulun Yus tak tompa gawe suka terus mring nolo pangestu ning ulun wae tampanono yo madipati kula tampi dadosaken jimating kesang kula pigulun lungguh sing kepenak ngestoaken dawuh mangsul dumateng paduka kakang narado ingkang ngados pundi Adi Guru Loko Adi Guru niku ngawontenaken pasewakan agung kadewatan kok ageng-agengan semune wonten wigatos semoga kula trimbabar wigatos sing panangkilan wigatos sing pasrahan mbok menawi kang raka para sithik pangudal-udal saged minangka dados kali damar Adi Guru ana peten dudu ratri ana padhang duduraina ya iku papatane ngantoko loya ya iku papatane ngantoko loya kula nyanjung karo Adi Guru wonten ing kantor sing kados pundi Oh.
ono pandit wakaryo wangasin mindo kombang mindo kombang apa ngajab sarini ngatawa kuswaku